Kok iso anakku? Lah aku diundang Simbok iki. Dek kapan no Penangsang kuwi anake Kalinyamat? Ya Simbok iki pernahe sampean iki luwih tuwa. Iya lho. Oh ngono lah. Sampean karo kene gak cocok musuhe. Oh musuh. Balani. Peh Simbok. Lah iya. Ceritane iki piye iki, Mas? Peh Simbok lah kok diteluk anak. Oh jare Simbok ya tak kene. Ratunya Kalinyamat iki rak sedulurku. Kambok. Heeh, Simbok Kalinyamat iki dulurku abot Demak apa abot Pajang, ngoten lho. Kok ditakoki. Oh. Ora tau ndelok toprak gawe omah remi terus kuwi apa? Iki Kalinyamat arep diboyong Penangsang ora gelem mlayu ning Desene gunung. karo aku. Mboten sampean arep diboyong Penangsang ora gelem mlayu ning gunung. Oke. Gununge gunung ndi? Gunung Butak ngono lho. Lah iku lho bener. Ngosek ditata sing apik. Jaran iki kira-kira iki. Masa Gunung Budak? Iki jaran tenan apa jaran-jaranan? Jaran tenan iki gagak rimang. Ya, jaran tenan kok. Jarane gering ki sing numpak gedene semono ki kaya kuah. Lah ora tau dipakani ya, Pak. Ora tau dipakani. Oh njaluk mah. Oh, njaluk mangan. Ambok dipompo-pompo. Lah ya jaran kok ya njaluk mangan barang. Lah iya. Kok ya jaran kok ya mangan barang. Aja nganggo kuwi Mas, aku mau kena lombok mau wedhus ora mau. Gak aku. Jaran ki manut to. Iwak enak. Gugat iwak iki iwak enak. Iwak enak tapi mau kecentok lombok aku. Iki anane poso ora mangan blas. Lombok ini. Gini. Ayo. Ayo. Turuk. Ayo gagak rimang. Derek ke aku gagak rimang. Ayo. Hati-hati. Simbok Ratu Kalinyamat. Panjenenganmu tasih sederek kula Simbok. Panjenengan abot Demak napa abot Pajang Simbok? Guyu sik. Penangsang iki. Kalinyamat ki satriya lho, Mbak wedok. Wis kaya mak lampir. Kok malah hampir. Aku ngidange apa? Adi no Penangsang. Adi. Dimas. Sepen Adi Penangsang. Sapa? Adi Penangsang. Sepomu apa nek sebokmu? Sepo. Sapa? Sopo? Sapa kowe? Kowe sopo? Lah aku sapa aku ya dulurmu. Kowe dulurku. Aku lali nek duwe dulur kaya kowe. Ora Kowe diakui. ketoke wis tak utang aku ning ra nyaur. Penangsang. Coba kene. Penangsang. Penangsang. Simbok Ratu. Radanto Kalinyamat kaya ngene. Nadianto, aja cepet-cepet ya. Nadianto Kalinyamat kaya ngene. Nudinge ning ndi? Lah ngono. Ngisor sithik. Lah Nadianto Kalinyamat kaya ngene. Nadianto Kalinyamat kaya ngene. Nadianto Kalinyamat kaya ngene. Mbok Ora kowe- bakal aku. mbok kowe ae sing dadi kono. Aku ki dadi penangsange jan. Cepet. Aku ora bakal melu ana ing Pajang. Aku ora bakal melu ana ning Pajang. Nadan krubuk kabotan Pinjung aku wong wadon. Kagodok-godok kowe Angel iki lho napa? Aja angel-angel ale. Buleten. Mas sithik-sithik ae. Iki Pak Sutradara ya padha wae iki jarane wis ketekek kok. Jaran manut to. Kada dodo tiga kita kanggo wadon. Opo? Simbok Ratu Kalinyamat nyun sewu Simbok. Sinaosa kula sederek panjenengan menawi panjenengan kula aturi nderek kula mboten tumut Simbok. Kula bakal balik. Kosek jaran tak sepaduk betul. Namun sendal kuwi biasane jaran mlayu. Gara dele melu aku. Panjenengan kita nderek kula. Mongko ki selawe yuta lho. Simbok. Mangkat ra. Lumayan to. Lumayan apa? Apa mek 3,5 wong 3 jadi potong selawe. Potong. Apa melayu Simbok? Layu Kalinyamat ya Aku layu. Tuntut ana. Gagak rimang derek aku gagak rimang. Ayo jarane kok ora mlayu blas ini. Ayo cepet. Ayo. Lah, jarane kok ya ora iso lho. Loh, nah, jaran iki yo ora toprak kowe to. Ngono.
Kariman, derek aku. Iki lho mbok unggahno. Ayo. Kowe balik. Aku derek aku jaran. Piye? Sing dadi jarang sapa? Aku tak dadi sing numpak. Penangsang. Dadi penangsang. Hai, kali nyomot. Kurang kereng, kudu nganggo brengos. Ayo. Ben kereng nganggo brengos lah. Iki angus teko ndi to, Mas? Ben ketok kereng, ben ketok galak. Mripate. Ayo. Ben kereng, Pak. Rasane kok blenyek-blenyek kaya telekmu. Oh gak enak to rasane. Nek ngono kan ketok galak lah, penangsang. Simbok kali nyamat. Piye Jajal kata? ngosek kok jajal. Kata-katane piye? Ngosek kok. Maju mriko. Maju rono sini Mas. Lah. Kambok kali nyamat ojo melayu bakal tak bujuk. Jaran kok saya ayaan. Ojo melayu. Ojo mlayu mbok kali nyamat. Wah, ayo pas iki. Mbok kali nyamat, ojo mlayu, Mbok. Pekakme lo pekam keri. Oh iya. Aduh. Nah iki jarane lemah. Nah, nek iki jarane kuat jelas. Nah, ayo. Apa nganggo? Kambok kali nyamat ojo melayu bakal tak bujuk. Neng ngendi mlayumu bakal tak pucung tak oyak kowe simbok kali aman. Kuwi yo pantrok. Ayo mlaku. Paripurna pawiatan paripurna pagelaran dalu punika sinarengan toprak. Kowe njaluk lakon apa? Ludruk. Gak aku mau siksa terus lek. Ludruk lakone sarip. Lho, apik kuwi. Sarip. Mbak Elisa mbokku. Aku saripe kowe londone. Oke. Yo, tung tak tong. Yo. Ngosek. Lakone apa? Sarip tambah bakso. Sarip. Gak mudeng neh iki kok. Tambah usaha kuwi lho. Remi sing dipikir ki apa? Ngosek kok kae didapuk kae Mbak Alisa. Lah ki mbok iku lho, mbok sarip nggih. Mbok sarip. Mbok Iki sarip. sing iki. Londo. Londo no. Pawakan kula kan kaya londo. Londo. Kulite resik lho. Rambut. Londo sarip. biasane duwite akeh. Duwite akeh, kulite kuning. Pas kalih kula gagah gede dhuwur. Kae Mbak Alisa iki Mboke, Mudarasa mboke. Ya. dimarahi. Ya. Ya. Saripe teko kapan? Adalah. Yo, ya padha dene iki. Wis kodok. Saripe ape teko iki? Ya saiki teko. Wis metu iki. Ya. Saiki lho le metu bareng. Kah dhewe ae. Aku saya berarti nek. Ya. Ya. Sarip, oh sarip. Anakku kowe ning endi kok ora teko-teko ya anakku sarip. Mongko lodo wis cedhak. Tanteni ide kamu. Simbok. Wah kaya iki anakku. Rambutmu ning ndi to le? Kowe iki mlayu-mlayu kaya rambutmu ilang kabeh kaya. Dimut lek men lho mbok lho kayel-kayel. Di rambutmu. Mbok segede pangapuramu ya mbok. Aku njaluk ngapura mbok aku doyak-oyak londo mbok. Aduh Gusti adikku ndi? Nek ngono kowe denek wae ning isor kono ya. Adikku ndi mbok? Kowe melok ora lek?
Kowe kacek 50 kok malah linggah-linggah kali. Tadi kletotok lho. Aduh, lagi toprak iki melok. Adikku jenenge sapa? Surip. Yo, sulit. Surip. Ngosek kok ngoseke. Sarep ki mbok kira apa dikoyak-oyak. Aku doyak ape dipateni rondo. Londo. Delik ki mbok nang jarike mboke iki ya kena to iki. Ya sak arek aku wong anake aku mbok kowe pengen dadi anak apa piye? Heh? Akeh anakku. Aku dadi apa? Dulurku. Oh iya. Mbok. Mbok, aku doyak-oyak londo, mbok aku arep disetul, mbok. Nek ngono kowe ndeliko karo Surip ya, Sarip. Ning kono, aja nganti ketek-ketok. Engko nek ana londone tak tanganane. Iya, iya, mbok. Iya, mbok. Pon ndelik. Ayo, ayo nek ngono delik wae. Delik wae. Panen ono, panen ono. Ngene ana londone kene. Pasrahno karo si mbok. Mbok rondo. What did you say? I can understand. Lah, nak iki lho gak ngerti kowe. Gak Nak ngerti. iki lho gak mudeng tenan. Wong kowe londo klaper ae kok. Aku londo lulusan SD oleh. Kowe goleki sapa? Panjenengan madosi sinten? Apa benar ini rumah Sarip? Endong ember. Kok teko Nah. endok barang. Nah, salah iki duduk omahe Sarip. Saya tahu dari Pak Lurah ini rumahnya Sarip tambah oso. Pak Lurah sing omahe ngendi? Ning kene ra ono Pak Lurah, ning kene lurahe wedok. Bu Lurah. Salah kowe. Ra ono Sarip ora ono ning kene. Kamu mengaku atau tak bidil? Aku ora wedi mbok bidin. Iki larang ketoke sik sandal iki. Mbok. Siapa itu, Mbok? Iki londole. Londo. Yo. Sampean mundur, Mbok. Tak atasane londone, Mbok. Durung ana Iki ya. ono adike Sarip kowe muni ra ono. Sarip lunga ngandani dodol kerupuk. Kon goleki sapa kon? Kon iki apa? Kon iki kowe. Oh. Jawa Timur. Kon goleki sapa kon? Aja ditambahi. Kon. Oh, aku goleki Sarip. Sarip gak ono ning kene. Mesti ono, Ora ono. Mulih ning kene aja mbok delikno. Kowe kena tak kandhani, balik. Ora iso. Balik ora. Sarip gak ono ning kene. Kamu tidak beri saya bedil. Ora wedi. Gor. Bedilmu masuk. Iki larang lagi. Ora iso. Ora ono sarip ning kene. Balik. Aku dadi penangsang Sarip. Gak ono sarip. Masa rene. Ora ono sarip. Aku dadi ngono ya. Dadi apa? Dadi Sarip aku. Dadi kowe aku. Bar iki ludruke kok. Masuk bar. Ludruke bar iki. Oh, alah arep dadi lakon bener ae kok. Wis bar. Bar iki wong jame jam 3 kok ludruke kok. Ayo mbok isih ngono lho. Sinten menika kedawan. Masa Yeah. bar. Bar. Wis bubar iki. Sampun sinten Ora menika? nganggo gelot ora nganggo boten. dilupati. Sinten menika sing kadawan nembang malih kacange Nggih, kali Bu. Cak Slendro, Cak Slentem, Cak Pelok, Nggih. iki Mbak Elisa. Nggih, Nggih. menika pangapunten ingkang ageng. Nggih, pangapunten ingkang ageng. Nggih pripun? Keguyonan sawetawis pancen panjenenganipun song-song agung hanyuwun pagelaran wayang menika kangge menghibur masyarakat dan full hiburan. Oh nggih, leres. Menika saking Muspika ugi rawuh, panjenenganipun Pak Camat ugi rawuh. Oh, sugeng rawuh Pak Camat. Nggih, Pak Camat mbok menawi Pak Endan Ramil, Pak Kapolsek utawi ingkang mewakili ugi kepareng rawuh nderek tetugur dalu menika. Oh ngoten. Ugi mahargya matur tasakuran simbah sekah nuwun bumi. lawuhipun. Nggih. Pak Camat. Mbak Elisa. Nggih. Mbok menawi kersa mangke Pak Camat utawi daulat. Mbok Sinten ingkang menawi kersa So. saged minggah wonten Pepanggungan. pepanggungan, mbok menawi saged duet kalih Mbak Elisa. duet napa Maka kemawon. paring dawuh sinten? Paring dawuh nggih saged. Saged. Kula semanggakan. Mboten ngira-ngira surmatipun Bapak Camat sak perangkatipun mbok menawi kersa nderek minggah wonten pepanggungan paring dawuh kalian warga mriki ngoten Pak nggih. Nggih. Kula semanggaaken. Utawi paring dawuh monggo
sinten ingkang kapurih minggah wonten papangguhan saged Pak Camat. Sumangga. Ngiras pantes Mbak Elisa menika nenggo mangke dawuh. Nggih. Menika nggih wonten pamundutan, nggih, wonten pamundutan. Nyuwun pangapunten tak wacane sik. Nggih. Kepathak. Mboten kepathak niku. Iki lho Kepacul. Kok kepacul? Oh nggih, kepada. Nggih, kepada Pak Dalang ingkang nguyai wajib wonten ing dalu menika. Ngayahi. Nguyai. Ngayahi kok nguyai. Lah iki tulisane nguyai ya. Barno. Nggih, kula nyuwun gendeng. Lah gendeng jenengan saged maos napa mboten? Nek mboten tulisane iki nek mboten saged maca tak macane. Jenengan saged maca napa mboten? Lah iki nyatane ya ngono kok. Nggih, niki podhang kuning dipun bawani kunjuk panjenenganipun Songso Ageng Kang Asta wonten ing Desa Sambung. Nggih. Desa Sambung sak perangkatipun ugi lapisan masyarakat wonten ing Desa Sambung. Nggih. Muga tetep ayem tentrem. Persatuan dan kesatuan tetep terjaga. Amin. Nggih. Nggih. Monggo. Yang mbok menawi kula saged kolaborasi kalih sinden panjenengan. Betul sekali. Sinten ingkang Kolaborasi. anu nggih dados biasanipun ingkang majeng wonten ngajengan niki. Sing cetha to. Tengarep. Nek kok ana sing biasanipun ngajeng. Mbak Lisa. Wonten ngajengan. ngajeng. Ngajeng niki lho Ngarep lho Pak, ngarep tak tekan. Monggo, nganu iki daulat Mbak Lisa. Mbak Sinten. Iki sing iki lho sing iki Lah, Boyolali. lah, nggih, Boyolali. bareng Karo dikenalke Mbak to. Kae iki sing Purwodadi. Pundi sing Purwodadi? Uul. Mbak Uul. Uul karo Boyolali ngadeg. Boyolali Mbak Sinten. Mbak Nul. Mbak, Mbak Salah. Risma. Onten mik boten, Mbak. Risma Sinten Kuncuk. namine? Risma. Salatiga Pak Kadul. Oh, Salatiga. Lho Boyolali. Salatiga. Salah sithik Salatiga jejere Mbak. Waduh kok Oh, jejer. Monggo Mbak Uul kalih Mbak Sinten? Risma. Mbak Risma. Yo, kolaborasi. Ngadeg. Monggo Mbak Ul. Sluku bathok bathoke lailo sirama menyang Solo payo mundo manjen kilo lalapan ngati ora usah ajeni bocah ya Ya. Nggih niki pun kados niku nggih Pak. Hah? Lican. Kok lican ki? Alipun kalih cangik niki to. Oh, lican. disingkat Pak niki mainnya singkat-singkatan kok Pak. Nggih. Cangli. Lah iya. Mbak Elisa. Inggih. Pripun niki nek presiden kula niki pripun? Wah cantik-cantik saking tebih ngaten pun ketinggal pasuryanipun. Nggih, pun cantik-cantik kok nek gingsul. Sinden niku nek gingsul langsung wonten pesonane. Lah kula nggih gingsol. Kula nggih gingsol. Weh, gingsul nek o jamaah o kabeh. Gingsol nasi kan jarene maring manis. Aku njaluk karo Mbok, aku sing jero weteng. Somben pokoke nak untung-tukul gingsolno kabeh ngono iki ya. Gingsol sak Kowe udah gingsul kabeh nek untumu kekeselen dadine keselonjor kabeh. Iki ra gingsul Mas. Napa? Jepat. Ngomong ae merongos ngono lho. Kita bawa podang kuning bareng-bareng ya. bareng-bareng ya. Ya. Sing sementara sing diaturi ngaceng iki Mbak Ngajeng. Pak. Ngajeng. Ngajeng. Kalau sing Napa Mbak ngajeng nggih? Ngajeng. Iya, ngacek sithik. Ngajeng terus ngajeng. Jadi bareng-bareng rono nggih, bareng engko terus jekulo. Bareng-bareng kok. Lah, ini kan bareng. Karisma. Mbak Elisa. Apa mau sampeyan sing dadi dalange sindene ngene iki piye kira-kira? Kula dados dalang, Sindene ngene iki pira kira-kira? jenengan sing bintang tamu. Oh iya, jenengan. Jenengan bintang tamu nek dagelane kula no. dalang jenengan bintang tamu. Oh iya cocok Iya, nih. cocok niku. Ning biasane aku sing nyimpingi nang mburi. Ora enek penyimpinge niku Jenengan ten tanggapan cilik kok. mriki. Eh? Mungkin jenengan ten mriki terus kalih mriki. Kalih Ora sinden-sinden. kulino, biasane aku nyimpingi kok Mbak nang. Lah jenengan niku nggih wonten sinden ayu-ayu sing delok debok wae. Pisan-pisan niku jejer sinden ngaten lho. Rugine dagelan nggih ngoten niku. Iku rugine dalang nggih ngoten niku lho. Lah
ayo. Ana toh. sinden ayu-ayu gak dijejeri lah kok debok. Yo, diwiwiti saka Uul. Engko karep ben dikomentari karo Mbak Elisa. Nggih, nderek gladen nggih Mbak Elisa. Gladen sareng-sareng, boten napa-napa, cobi mawon. Sareng-sareng. Yo. Sreng. Katur Pak Camat, mugi-mugi dados renaning benggale Pak Camat. Amin. Ayo. Nadyan wujud temung peksi Nadyan wujute mung peksi. Peksi niki napa to Mbak Elisa? Sik. Manuk, Oh ya. walaupun hanya manuk, Nak kuwi cowetho langsung manuk. Manuk maju mang napa? manuk ngajeng, Sing cetha to, dah. Aku iki malah. manuk mundur ngajeng, Ngajeng. Ngajeng. mabur. Emang manuk sok ngajeng? Mabur munggah ora Maksudnya- ngajeng. Ya sak ora usah dicethokno bolan baleni lho. Ya. Walaupun wujudnya hanyalah burung. Walaupun Sik, bentuknya Mbak Elisa. Oke, Walaupun wujudnya hanyalah burung. hanyalah burung, nek bahasa Inggris ke. Walaupun, Walaupun. although Heeh. it's just a bird. Apa mau ngebur? It's just a bird. Jas karo ngebor. Kui mong manuk, it's just a bird. A bird. Wah, dalang iki ketoke gak nutut akiune iki. Jadi pikir apa? Remi to kok. Kok reti-retine to nek remi terus kowe kanca remi. Lah kancane musuhe kok. Ayo meneh. Ya ampun, apik suarane jenengan sekolah napa pun pajeng. Bahasa sekolah. Oh, tasih sekolah. Nggih. Sekolah napa? SMP kelas 1. SMP kelas 1 suaranya apik banget. Jenengan tahu artinya SMP mboten? Boten. Sampun manak pisan. Oh, berarti wis pajeng sold out lah. Nggih, Mbak Elisa. Nah Mas Lendro niku SD. Lah nggih. Sampun dol. Dol matamu. SMP kok semono kuliah ya gaglak gurune. Lah nggih to. Lah niki dados sinden ki ajeng gaglak dalange kok. Lah dalang kuwi lho. Iya bahasa Inggrisnya Mbak coba kamu. Apa iku mah? Gaglak dalang bahasa Inggrisnya napa? Gaglak. It's the puppet. Apa ya? Mumet aku ya kan. Iya. Ganti Mbak Risma coba. Ya. Halus manis termerak hati. Konjuk panjenenganipun Bapak Camat. Iya. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek utawi ingkang kepareng rawuh pagel wonten ing dalu mangke. Ya. Aku nek krungu swara sinden kaya ngene iki, wah. Moh Ces. tuwa tenan iki. Saya nggih padalah. Luar biasa ya. Lanjut Mbak Risma. Semingguan Wis suwe nggonku lelono. Pripun iki Mbak Elisa? Mencari burung sing mau kuwi sing digoleki ciri-cirine halus malegi merak ati. Iki jane ngomong opo? Goleki manuke mau lho ciri-cirine alus manis berarti Intine- manuke kewutan wedang. Intine lagune Roma Irama ngoten mawon. Telah lama berkelana tiada yang tahu.
Yo, anu, Ul. Golek isi podang jenar Mbak Elisa. Ibu bunga hengatiku. Ora kalah nek iki. Wah, upamane rada murah ngono tak katutke terus kok iki. Saniki saged mirah kok, Pak. Saged ya, Mas? Saged murah Mbak Elisa niku wong saniki nggih dilesengke barang. Saged kredit saniki. Saged. Iso. Saged ngrawuhke Mbak Elisa saniki saged Kredit? Kredit Kredit. saged. Tenane ya, Mbak nggih? Nggih. Oh iya, wes. Ning DP besar lho, Pak. Tapi DP-ne gender kalih. Gender kali. Lanjut, Nyanyi. Risma coba. Yo Risma. Yo, Mbak Risma yo. Sekali-sekali diduetke ngene iki kontes nih. Yo. Nyanding bisa dadi Ya. Wah, iya. Cocok ya Mbak Cocok Cange. kok gentenan. Ah. Yo, saka Mbak Alisa dhisik coba. Ayo. Teko dados. Ayo yo, Rio sinden. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mumbang miteranggonku goleki ora krasa. Esuk awan nganti bengi. Maneman yen nganti liya kang nyawang Klenyang-lenyang tak sawang men celok ning ngepang Risma. kekancangan tak rinjek saka Ya. kadang sarwi konce dheweke kaleh pencokan kae tak sawang aja ngiji Mbak Elisa. Yo. Dan kuning agawe pikirku komeng. Slentrem. Hitam tak sawang tambah manis. Risma. yen klakonan ding slirane Ya. narapan kalatiku kiwang liyan yen si polan andutut Dangu ki, Mas. Joget yo. Mas Hendro.
tenan. Nuwun, Mbak Kolaborasi. Ngene kok sae sanget. Jan seno. Mas Lendro, Mas Lentem. Wonten dawuh. Mas Pelok iki presidene akeh lho Mas. Oh, wadah sanget. Malah Iki kaporo. gentenan loro-loro didalat milio Mas. Oh, Kalau nggih. ditepungake. Iki sing komene Mbak Elisa. Malah wonten biduanipun. Penyanyine nggih wonten. Wonten vokalisnya nika kalih, wonten Nggih. kanan nika. Presidene sik Mas loro neh lah. Ingkang pundi riyen yo? Ki, Mbak iki loro Sing iki, dereng. sing pesek iki siji pesek, iki. Sisi Oh, pesek, Mbak sisi Elisa sing lagi tambah asik, pesek. apa-apa. Ya. Kita sambut pesinden selanjutnya lek iki karo lek iku. Ayo lek. Oleh iki karo lek iku. Lah urung piye? kenal kok. Oh ya, nggih. Mbak iki sing jajal-jajal cantik-cantik iki. Aku nek wis jumeneng, nek wis ngadeg ditepungake. Wis Oh, ngoten. ngaten. Nggih. Heeh. Kang pundi menika? Sias kali niku. Iki kita Jeporo yo. iki lho Mas. Ya, iki sing- Jeponten. Ha iki lho. Iki lho loro. Aja dibasake jeponten. Ben ketoke halus. Oh, bet ketoke halus. Semonggo, Mbak. Nggih. Dan Jeporo karo sing siji neh ndi Mas? Kae Purwodadi ono Mas. Blitar ono Mas. Oh, Blitar wonten. Kali niki. Ya. Oh, Purwodadi, Blitar. Blitar ora Purwodadi. Nggih, semoga. Cintaku Sekonyong-konyong koder. karo kowe ayu sing bakul lemper. Lempermu pancen super resik tur andelalen. Abetuk sedina ning sirang liyan. Sinden kok nerak-nerak panganan. Ben ora apa-apa. Iya. Ayo. Ha nggih, nyuwun Ditepungake sewu. dhisik, ditepungake dhisik. Wilujeng dalu Mbak Ayu Ayu cantik. Nggih, wilujeng dalu Kang Mas. Nggih, paring asma sinten pidalem saking pundi? Nami kula Yani Oh, Ya. saking Jepara. Oh, saking Jepara. Kondang Kota Ukir. Betul sekali. Yani Jepara. Kados jalanipun berukir-ukir. Betul sekali. Menawi ingkang setunggalipun menika asmane pundi daleme sinten? Leh, piye to, Mas? Piye? Eh, Asmane pundi daleme sinten? walik to. Oh, njaluk wale. Asmane pundi daleme sinten, Mbak? Walik sian. Oh, apa? Asmane pundi daleme sinten? Celuk. Apa? Sing kualiki lambemu iki lho. Masa lambe kok wale ijolan, Mbak? Walik ora, iki kudune ning mburi. Ngono. Rumah patake aku nang ning njaluk atas. ijolan. Asmane sinten daleme pundi? Diah, Lek. Iya, Lek. Iya. Kaya bakul es ae, iya, Lek. Dia daleme pundi, Mbak Dia? Blitar, Lek. Blitar. Iya, iya, Lek. Mbak Yani pun kagungan bojo napa dereng men gandengan dereng? Oh, kok dereng Dereng induk? Mindo. Dereng meleh. Oh, mboten pengen duwe bojo dagelan, Mbak. Boten. Coba gawene ngakali duit kuwi. Heeh. Mboten pengen duwe bojo bocil-bocil ngeten iki. Ya, Kok ndak niku keturunane gak iso memperbaiki. Kuwi nganu, Mbak. Kuwi engko nek rabi karo kuwi metune ra bayi. Ayo. Bonsai. Malah apik Mbak nametune cilik-cilik ngono nang ngongkon adus ayo adus. Mbak Yani kalih Mbak sinten niki wau kula kok mboten patek. Iya, Mas. Dia pidalem saking laladan Saking Blitar. oh Blitar. Blitar yo. Kalau mau saking Blitar dugi mriki nitih napa Mbak Ayu? Teh kancane. Lho. Sinden kok Nite kancane apa ora Maksudnya kesel. aku ki bonceng ngono lho, Mas. Bonceng Nunut kancane kok Nunut nite kancane. oh walah nggih. Lah kancane niku sing ditumpaki lanang apa wedok? Lanang. Lah iku lho ya. Kenapa? Gak apa-apa wis. Badhe ngaturi napa, Mbak? Ono pamundutan, Mas. Napa sesideman ketoke? Hah? Wis mau. Wis. Wis. Dedeman lagu wajib kok. Iki kok njaluk demen. Nggih. Nggih. Gubuk Asmara Wah, senenganku kecilik niku. sing lagi ngetren-ngetren diaturake. Ning iki dijaluki bawa, Mas. Nggih, ken bawa panci nggih pesindian panjenengan nika nggih luar biasa Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Sik nem-nem, sik ayu-ayu nggih cantik-cantik. Gek yo do iso ngomong kabeh ngono lho. Nggih. Jenenge sindian. Lagi sik kok ora iso ngomong ki lha ora ndek lambe. Yo maksude apik Cucut kabeh, ngono. cucut kabeh ngono lho. Ayo coba kene, yo kontes kok sing nilai Lekdar. Ledar sapa? Lho Daryono. Ya, diwiwiti coba tintingane, Mas. Ya.
Mbak Diah sih. Ya. Maka Elok lek. Slendro, selentem ae nak bingung pelok karo Wah aku nyeluh pelok kok ora ditapuk pelok. nggih. Nyingkang Sugeng kondur menika ingkang saking Nggih. Muspika. Nggih. mataraken sugeng kondur. Nderekaken. Yo. Raro raro. Ore Mas, ben presiden Mas. Bathuk karo irung nek padha ngene iki lho. Piye? Lah suarane apik. Suarane apik. Kok ndelojor. Ayo. Ro. Ya, ayo. Ayo Mbak Yani kene. Apa gumun? Aja kalah kowe iki, Pepe iki gandenganku iki. Nggih. Oh, Aku iki yo. pijeti ya, aja ngantek kalah ya yu. Lah kae naipe. Aku. Kalau Aku gandeng iki lho bae iki lho apik. Ayo mangga. Nganonan. Lelampahan kang Buktikan gandengan lek slendem. Ayo Dik, kaya sing tak warai Dik nganane Dik. Piye, Mas? Iki lho tembange. Lah lek mau marahi ndek iki piye? Tutukane piye Mbak Dalang? Wah, suwe nggon. Tresno. Iki piye? Yo, heeh. Tresno tulus nadyan ningku beb asmara. Piye Dekku piye? Heeh. Piye? Sip to. Yo kene yo. Ijolan apa piye? Ijolan mik. Monggo. Yo diaturake Mbak, yo. Monggo. Iya Mas Elok, jadi joget kowe. Kelingan kebekae Yo. minyen tanggal leren ing cagak lebak tulisan warna abang tandai sesayang jeneng
Mas Lendro. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Sampun diaturi gubuk Asmara. Iki pesindene se loro, Mas. Tesih kalih melih. Nggih. Nggih. Kersanipun jangkep nggih Mbak Jangik, Mbak Limbuk. Sinten malih ingkang ngedawan Nawang niku? karo Mbak Pipis. Oh nggih, Mbak Nawang kali Mbak Pipis. Sopo Pak Pipis iki Mbak sapa? Pipis. Fitri. Mbak Fitri. Kula krungune Mbak Pipis ngono. Pancen kupingmu iki rada gudeg kok ya. Lah iya sing Nggih, kene. Mbak Nawang karo Mbak Fitri. Ya. Sinden kok apake kuru-kuru ini Ya ya. supote digawe Mas iki. Napa spotipun? diaturi Jumeneng ngadeg. Nah. Oh ngaten. Jaranan jarane jaran pedi jaranan jarane jaran pedi sing numpak ndara kei sing ngiring para mantri owe ketepuk krinting prok ketepuk Piye Mas? Tembungmu mapiye Mas Lendro? Sinden kok kuru-kuru lho. Sing kuru apane sakmene kok kuru lho. Iki gak lemu. Hah? Iki ora lemu. Lah iya jare Mas Lendro kuru lho. Kuru iki jenenge. Kuru apa? Kurukan. gajah seger Iki gak lemu ya Mas. Iki Gak. jenenge montok. Mon. Mon. Cara sing diarani body BBW. apa Body wow. Lah nek bodiku Mas, Gak di body belas. kok siang-siang mbek aku to? Lah iki nyuwun sewu menika paring asma sinten? Dalem Mbak Nawang. Oh, dalem Mbak Nggih. Nawang. Iki dalem saking Muti Cahayu. Purwodadi. Purwodadinipun. Bunderan Kertas pojoke. Oh, celak ngene kula. Jenengan pundi? Kula Blora Cepu. Kok cekuk cekuk ya ada to Mas. Wong yo ora enek sedina ae lho, cedak Oh, cedak iya, wis kae cedak. nggih. Nek sing iki Nek sing setunggal Kula Fitri Lestari. Fitri. Lestari selamanya berarti. Oh ya. mesti lahirnya pas bodo. Enggak i. Mas Biasanya Ontem. akhir Fitri ngono bodo. Ora pas Mas mati Ontem. lampu nek kula. Dalem. Nah, iki nek cara motor napa Mas? PCX apa? Wah, Nmax lah niki. Hah? Nmax. Dadi Wih, bempere wadah. ageng Ah. terus lah ya. Apane? Bukan adae kae. bagasine. Oh, bagasi, ya. Bagasine jeru ombo. aku mari Helm loro kamot Pak niki Pak. Niku Nggih. kuwi sing ora Nmax Mas. Sing napa? Sing PCX iki lho. Oh. Kuwi nek bagasine mburi, heeh, kaya sembarang ora mung helm kuwi. Napa mawon? Oh, kira-kira liyane barang mlebu kabeh. Wah, Tak lebone kok. lah kira-kira busimu wis ngowel burung. Urung iki jek. Kan lagi bar dikosoke nganggo kawat bindrat ngono. Kok tak bacok lho malah tekan takok busi bareng Mbak kene nggo Fitri, Mbak Nawang mau nyanyi apakah diri-dirimu? satset Ora iki kantor panjenenganipun Songsong Agung. Panjenenganipun Ibu Kades, Mas. Oh nggih, Bu Kades. Kades. Badhe nganturi napa niki? Nggih, niki nek nuansa Jawa Tengah wis, Jawa Kulon, Jawa Barat, Jawa Kulonan iki durung, iki Jawa Timuran, Mas. Napa niki? Karabin Keramban, Gerajekan apa Gerajakan? Gerajakan. Eh? Oh nggih. Gerajakan iki Sukorejo, Gerajekan. Sae niku. Nerangin mboten iki. Hmm? Sae. Ya. Nerangin Senengan mboten kuwi cilik. sae. Jawa Timur sing saya nggih bajeng loncat nih Kuwi Jawa kuluan Barat. Mas, Jawa Barat Mas. bajeng Ya, ugi katur panjenenganipun perangkat desa lan sedaya lapisan masyarakat wonten ing Desa Sambung. Oh nggih. Dipun aturi, Mas. Nah, Nggih. Yo kene gerajakan Banyuwangi. Bawa mboten iki. ya dibawani ya ora apa-apa Mas gentenan kok. Ya. Ya titingane yo. Mambiat mayo eman. Ye ye, wong dak mayo eman dek ye. Jaiponge gung siap. Oh ngapa-ngapa iki apa? Dadi logat Jawa Timuran wis beda karo Jawa Tengah. Jawa Tengah beda karo Jawa Barat. Leres yo oleh le.
Sampun benten. Jawa Barat beda karo Sulawesi. Nggih, Sulawesi niku beda. Beda karo kek mau. Toli-toli mau. Nah, toli-toli mau. Aku lahirnya di Palu. Monggo ngajang. Dadi ora Yuk kone. klasikan apa? Suarane ote. Mbak Mas iki lho. Mas Lentem ke utang daginge putri iki sithik kira ya iso ta? Paringi nggih purun. Daging sing ndi Mas? Milih iki. Cengel wi lho. Eh? Sampai tungkak. Aku nak kon milih. Utang daging lho. Kuwi milih sing mriki mawon. Lah ya pas cengel wi lho. Nah, kene iki lho. Ngapa? Sing koyok lapangan Bandara Soekarno Hatta. Kapal mabur wus. Ya. Gending belambangan ya ote. Kowe ku ya ora ewoh. Iki lho ngagek dandan iki lho mbok ganggu karo perek tamu kok mbok ganggu. Ben ora tek ketara ngono Oh lho. ya, kita wedake anyar jajal ae. Nyarambe ayo to. Iya, Le. Nuswan Toro. Yo belum masuk sing patalo ya. Ora mumbul. Aku malah katut izin ya Mas. Lah ngopo isin? Lah iya to, panjenengane Ibu Kades iki biayane akeh-akeh kanggo ngragati. Ya elo akeh sih. Kok iso penak ngono aku mau kok sepi ngono to. Jajal kowe. Peh balung tok terus melutak. Modele. Ah. Bianyu wangi. Tulon gunung ya te. Lho Mas, kok kathake nganggo ucul bareng to ya? Kang Mas. Mulane nek nganggo kathok kenceng kene tak kenceng ibu kowe iki. Iya nek Kenceng ibu. nek boxer wis lunas itu ndak apa-apa. Lah kene saya mendring. Lah iya. Kuwi capek saya ketok 15.000 lho. Lali kemembulku keduren nih. Ayo. Kok kathok elek mbok pamerno. Kathok sing wedok tinggo. Urung garing kathok sing wedok tinggo. Jane ucul tenan iki. Lan kidul lalas angke. Bang kali lihat yodo. Lah ngono ket mau geno. Lagi iki. Ora bendal ya jegleng kono ya. Jegleng kono ora bendal ya. Ora aku wis nganggo apa jenenge patek aku kok. Belam biangan aja takon susah senang kang Ya. tanah
Gumelaring. Aku Gumelaring Taman Sari Nuswantara. langsung minyak geriak jangan janji wangi yote. Enak-enak to yote. Kerajakan Banyuwangi Raino wangi hingga tahu sepi lanang wadon kang nekani ilangan susah ning ati. Lungguh ring pasir-pasiran sembur-samburan raredoan ambi mangan selonjohan gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir bisik-bisik samayanan mantri janji sirsiran Masuk deh. Kerajakan Banyuwangi Raino wengi sing tau sepi gandeng lungguring pasir-pasiran sembur-semburan keredoan sambil mangan selonjoran lanang wadon uber-uberan. Sirsiran hambi gadean gending asli Banyuwangi
plesiran digandengan gending asli Banyuwangian. Ya. Mau enak saya. Jari kanca-kanca iki luar biasa kompak semangat iki. Saya dalu saya regeng swasanane. Panggapane nggih laris Pak Pur menika. Alhamdulillah. Ning pancingane pancen rada angel ya, Mas. Dalem. Suasanane di antara desa satu dan desa lain. Wilayah satu dan wilayah lain beda-beda. Oke. Entuke memanage ya kudu beda-beda. Betul. Ya. Lugune dawuh saka Songsong Agung panjenenganipun Bapak Ibu Astuti. Ya, kang minangka ngasta pusarane ngadil wonten ing desa Sambung mriki ya tetep kanggo menghibur masyarakat. Leres. Leres. Nyeneng-nyenengke masyarakate. Ning